Salli wa sallim da'iman ala Ahmada. Salli wa sallim da'iman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Ojo tumeh pinter banjur do keminter. Ojo tumeh pinter banjur do keminter. Pinter yen ora bener uripe bakal keblinger. Pinter yen ora bener uripe bakal keblinger. Ojo tumeh ayu banjur do kemayu. Ojo tumeh ayu banjur do kemayu. Eling ono tuwamu ompong peyot ora ayu. Eling ono tuwamu ompong peyot ora ayu. Ojo tumeh suke banjur do semuke. Ojo tumeh suke banjur do semuke. Bondo iku mung nyilih besok bakale mulih. Bondo iku mung nyilih besok bakale mulih. Ojo tumeh melarat banjur gelem sholat. Ojo tumeh melarat banjur gelem sholat. Melarat yen ora sholat rugi dunyo lan akhirat. Melarat yen ora sholat rugi dunyo lan akhirat. Salli wa sallim da'iman ala Ahmada. Salli wa sallim da'iman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Eseh celek diulang ngaji besok gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci
என்றாங்காச்சி பாக்காலே ருக்கி ருக்கிந்து ஞோராத்தி ஓப்போ ருக்கி அகிராத் மலப்பு நரோக்கோ நரோக்கோ இக்கு அருப்போக்குனி என்தி சிக்சோரா மாரி மாரி Mulo konco ayo podo ngaji mumpung turung ketekan pati. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Eseh celek diulang ngaji besok gede supaya ngerti ngaji iku gampang syarate asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci yen ra ngaji bakale rugi rugi dunyo ra dadi apa rugi akhirat mlebu neraka. Neraka iku arupa geni yenti siksora mari-mari. Mulo konco ayo podo ngaji mumpung turung ketekan pati. Allahumma ghafir li Allahumma ghafir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani صغيرا كما ربياني صغيرا يا الله كولا نيون غابورا يا dosa netiang sepah kali kulo lan dosa netiang sepah kali kulo sopo kepengin uri sopo kepengin uripe berkah sartane wong mati husnul khotimah ayo tumandang salat berjamaah ayo tumandang salat
sholat berjamaah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ono sahabat nyuwun pitutur marang Kanjeng Nabi pilihan, Nabi pilihan. Kanjeng Nabi banjur dawuh, ojo nesunan ojo cengkelan. Kanjeng Nabi banjur dawuh, ojo nesunan ojo cengkelan. Koyo-koyo dawuh sepele, nanging dateke akibat kang gede, akibat kang gede. Bisa ngrusak rumah tanggane, merembet-merembet nang masyarakate. Bisa ngrusak rumah tanggane, merembet-merembet nang masyarakate. Elingo yen siro nesu, ora tambah ganteng, ora tambah ayu, ora tambah ayu. Ngadep ono ngarepe koco, wajah merengut rupane olo. Ngadep ono ngarepe koco, wajah merengut rupane olo. Lisan menengo tangan dipondo, nalikane waktu nesu iro, waktu nesu iro. Sebab lisan bisa ngucap olo, tangan obah bisa ngrusak no. Sebab lisan bisa ngucap olo, tangan obah bisa ngrusak no. Nesu iku saking setan, setan ginawe saking geni, saking geni. Moco ta'awud nuli wudu, supaya ne marile nesu. Moco ta'awud nuli wudu, supaya ne marile nesu. Wong kang bisa ngeker nafsune, rikolo nesu teko nang dewe, teko nang dewe. Iku tondo marang takwane, suwarga dadi panggonane. Iku tondo marang takwane, suwarga dadi panggonane. Salah siji tanda takwane, bisa ngempet nafsu amarai, nafsu amarai. Lan gampang oleh ngapurane, marang wong kang akeh lupute. Lan gampang oleh ngapurane, marang wong kang akeh lupute.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi tombo ati iku ono limang perkoro kaping pisan moco Quran samaknane kaping pindo salat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat weteng iro ingkang loe kaping limo zikir wangi ingkang suwe salah sawijine sopo biso ang lakoni insya Allah Gusti Pangeran ngijabai Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan ta'imatan bidawami mulkillahi eling eling wong urip bakale mati ojo bunga maring ingkang ngerti murih ngamal wiwit urip dumeka mati wajib pasrah wong andel maring pangeran serta nderek marang kasan rukune Islam iku limang perkara ing
kang dingin ngucapaken syahadat loro kaping pindo manjing waktu kudu salat kaping telu lamun suki aweh zakat kaping papat puasa bulan Ramadan kaping limo munggah haji lamun kuoso. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Dikentongi diazani ora teko iku wong bakal ciloko. Dikentongi diazani ora teko iku wong bakal ciloko. Dawuh Nabi sekabeh umat, umat Islam ojo ninggal salat. Ninggal salat siksane berat, besok ning alam akhirat. Sugih sawah, sugih mobil, besok mati tunggangane katil. Harta benda ora kintil, sing kintil amal secuil. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatam bidawami mulkillahi. Pitung warna manungso sing oleh ridho anugrahe Gusti Allah ora liyo. Ing akhirat kayub iyub wit suwargo oram locot koyo wong kang akeh duso. Kaping pisan poro pemimpin ingkang adil, kaping pindo wong nom-noman ora jail, kaping telune wong kasatrian krono Gusti, kaping papat arep maksiat nuli wedi, kaping limo seneng sodako kanti lilo,
Kaping enam marang masjid ati kasengsem. Kaping pitu eling duso eling molo. Nuli nangis koyo dene wong disikso. Mulo dulur ayo eling lan waspodo. Ojo ngasi urip sepisan disio-sio. Mulo dulur ayo ndang podo tumandang. Mumpung durung amal kita podo ditimbang. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadunal kafi, wajadunal kafi, likuling kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Zaman iki zaman wis bubrah, bener salah ora pati kena, barang bener dikondo salah, barang salah carene lumrah. Seng turu ayo digugah, ono maling dom lebu ngomah. Maling iman, maling akidah, ake tangi ayo dikusah. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadunal kafi, wajadunal kafi, likuling kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Ojo bingung lan ojo susah, urip ono ing jaman fitnah. Derek kiai nyuwun pitedah, gundelan rapet jongan ti owah. Tondone wong ahlu sunnah, demen kiai ngalap barokah. Siji wadah ojo nganti pecah, ahlu sunnah anah dia. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadunal kafi, wajadunal kafi, likuling kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah.
iqamah. Ya Allah kula nyuwun benjang pejah husnul khotimah. Ya Allah kula nyuwun benjang pejah husnul khotimah. Ya Allah kula nyuwun rizki ingkang barokah. Ya Allah kula nyuwun rizki ingkang barokah. Pinaringan putra ingkang solih lan solihah. Pinaringan putra wayah ingkang solih lan solihah. Ya Allah kula nyuwun saged tindak wonten Mekah. Ya Allah kula nyuwun saged tindak wonten Mekah. Lan ugi wonten Madinah ziarah makom Rasulillah. Lan ugi wonten Madinah ziarah makom Rasulillah. Ya Allah kula nyuwun pinaringan urip berkah. Ya Allah kula nyuwun pinaringan urip berkah. Ya Allah kula nyuwun ngibadah istiqomah. Ya Allah kula nyuwun ngibadah istiqomah. Ya Allah kula nyuwun ilmu ingkang manfaat. Ya Allah kula nyuwun ilmu ingkang manfaat. Ya Allah kula nyuwun selamat dunya lan akhirat. Ya Allah kula nyuwun selamat dunya lan akhirat. Ya Allah kula nyuwun pinaringan waras sehat. Ya Allah kula nyuwun pinaringan waras sehat. Supaya saged taat kanggo sanguning akhirat. Supaya saged taat kanggo sanguning akhirat. Ya Allah mugi nrimo ing kathahe amal kula. Ya Allah mugi nrimo
mo ing tatae amal kulo lan uga mugi nrimo ing sedaya donga kulo lan uga mugi nrimo ing sedaya donga kula. Kula nyuwun ngapura ing sedaya dosa kula. Kula nyuwun ngapura ing sedaya dosa kula. Kula sanes ahli suwarga nanging kula wedos neraka. Kula sanes ahli suwarga nanging kula wedos neraka. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Salatullah salamullah ala Qaha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Qaha Rasulillah. Salatullah salamullah Habibillah. Luih becik guyub bebrayan gotong royong kabeh gawean. Ojo ureg padu su sarune yen mireng lian. Luwih becik tepo seliro dadi wong tuwa sugih ngapura. Dadi wong enom uga iya salah sijine jonggawe loh.
Salatullah salamullah ala qaha rasulillah. Salatullah salamullah Habibillah. Bejo-bejo sing podo eling, sing ra bejo sing podo beling. Zat kang gawe langit lan bumi, iku bakale ingkang ngukumi. Ya Allah kulo nyuwun pinaringan ke sang makmur, saged ngibadah lan saged syukur. Nafsu setan saged tumungkur. Salatullah salamullah ala Taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. ذنوبي مثل أعداد الرمال فهب لي توبة يا ذا الجلال وعمري ناقص في كل يوم وذنبي زائد كيف احتمالي. Duh Gusti kulo sanes ahli suargo, nanging kulo mboten kiat ing naroko. Mugi Gusti kerso amaringi taubat lan ngapura dosa lampah ingkang lepat. Dosa kula kados wedi ing segara, kados pundi kula
dosa. Umur kulo saben dino tipun suto, nanging dosa kulo saben dino tambah. Ilahi lastulil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dhunubi, fa innaka ghafirul dhambil azimi. Dhunubi mithlu a'dadir rimali, fahab li taubatan ya dhal jalali. Wa umri naqisun fi kulli yaumi, wa dhanbi zaidun kaifahtimali. Duh Gusti kulo sanes ahli suargo, nanging kulo mboten kiat ing naroko. Mugi Gusti kerso amaringi taubat lan ngapura dosa lampah ingkang lepat. Dosa kula kados wedi ing segoro, kados pundi kula nanggung dateng dosa. Umur kulo saben dino tipun suto, nanging dosa kulo saben dino tambah. Allahumma sholli sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bida Muhammadun basharullah kal bashari bal huwa kal yakuti bainal hajari. Muhammadun basharullah kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku manungso, nanging ora kaya manungso biasa. Balik kanjeng
Nabi iku kaya inten kumpul krikil watu nanging dudu inten ya Rabbi irhamna minal afati min fitnati zamani minal mamati ya Rabbi irhamna minal afati min fitnati zamani minal mamati. Duh pangeran kula nyuwun dipun reksa saking pinten-pinten fitnah manungsa saha pinten-pinten pancabaya dunya sahingga dateng mongsonipun tilar dunya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan da'immatan bidawami mulkillahi. Masya Allah gede temen to cobane. Masya Allah lelakone mesa ake. Innaliko kondure songko Madinah ono dalan jur gerah Siti Aminah gerah panas ora suwe nuli seto jur dikubur ono penduduk ing deso deso kangkang goleren jenenge abwa lantik kubur uga ana ing desa abwa Siti Aminah sakwuse dikuburake Gusti Nabi lan Ummu Aiman Bature podo budal kanti penggali susah waktu limang dino lagi tekan omah Gusti Nabi kondure karo bature tekan ngomah Gusti sowan ing eyangin
ingkang eyang kaget getir lan sungkowo barang ngerti yen Siti Aminah seto Gusti Nabi dikekep lan diambungi waspodo nendlewer lan dingentikani ongger putuku wis pestine awakmu isih cilik ditinggal romo lan ibu ongger atimu ojo keronto-ronto aku eyang mukang dadi kanti popo sandang panganmu aku sing mikirake gonmu seneng atimu ditentremake Gusti Nabi naliko ndere eyange durung tau pisan waeng gelaake sebab Gusti becik banget pekertine toto kromo sregep lan keresi ane Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Kanjeng Nabi lahir ono ing Mekah dinone Isnen 12 gajah ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang romo asmane Sayyid Abdullah Kanjeng Nabi Muhammad iku asmane bagus rupane ugi becik pekertine Kanjeng Nabi Muhammad luhur derajate welas asih marang sedaya umate Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala
Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Kanjeng Nabi lahir ono ing Mekah. Dinone Isnen 12 gajah. Ingkang ibu asmane Siti Aminah. Ingkang romo asmane Sayyid Abdullah. Kanjeng Nabi Muhammad iku asmane. Bagus rupane ugi becik pekertine. Kanjeng Nabi Muhammad luhur derajate. Welas asih marang sedaya umate. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Nabi Muhammad.
Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, kula nyuwun ngapura sekatae dosa kula lan dosane tiang sepah kali kula ugi umat Islam sedoyo, ugi umat Islam sedoyo. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, kula nyuwun ngapura sekatae dosa kula lan dosane tiang sepah kali kula ugi umat Islam sedoyo, ugi umat Islam sedoyo. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula, wa habli rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha. Ayat Quran kabe seunerangake perintah sekehe wajib fardulan sunnah, sekehe wajib fardulan sunnah kang dongeng kang
peni. Sewu nerang ake tulodo supaya ngerti jur manjing injero dodo kang lima ngatus anerang ake halal lan haram joko teman halal lan haram di joko teman santu sing tahlil tahmid anu tur supaya podo den turenti ingkang sewidak nyalini ayat kang den salineng tinutur tamat kang den salineng tinutur tamat wong kang maca saben sahuruf Quran kinanjar siji sutra sandangan besung nalikone ono suwarko langgeng lan tetep jembar lan lekong langgeng lan tetep jembar lan lekong sing sapa wonge podo kepengin ngaji Quran kang luwi dingin sing sapa wonge podo kepengin maca Quran kang luwi dingin ngamalno Quran kang lewi dingin. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula wa habli rizqan wasi'an wa tub alayna taubatan nasuhah.